Saking griya. Ora saking griya niki ajeng napa niki beto. Cendek lho. lucu. Merdeka. Bareku terus tinggal lunga. Oh bisa. Ya tak syuting wonge langsung wae ya cetha. Golek rekoso. Lamen nek malah sik padone gene iki. Go sorot tekek iku. Sik bener. Sampai puncak. Selamat subuh. Mantap. Tekek. Yuk mantap. Puncak Andong. Ayo. Sing rak melu pokoke getun. Mantap. Ora melu kok getun. Ya tak getun. Perjuangan. GSM memang GSM. Oh, boy. Mantap. Insyaallah. Padahal ora. Kita. Saya di kopi. Teko buringer. Dio. Harga jarah. Mbah Joko pekek. Ya muncak ya jarah. Sat-sat.